tan ana ingkang rubeda nyuntak tresna senadyan mung srana piranti nyuntake tresna nganggo alat piranti HP oh HP to zaman saiki lak nganggo soalé tak tresno nganggo alat iki opo kangge piranti HP cara saiki kok HP to mula HP terus ditulisi akhirnya dadi SMS ki lamun to ditampa secara positif dadine surat menuju surga. Nek lek didadekke negatif surat menuju selingkuh. Lah kuwi. Iya. Mas Gareng Semarang ditampilke. Ayo, ingin rasa. Mula si kidung ki ora tak tampilke nggen limbukan sosok lak limbukan ki penonton ki lak campur. Nah, nek saiki genah piyayi-piyayi sing olah rasa. Ayo, Gundel-gundel pacel-cel kemblelengan nyunggi-nyunggi wae. Monggo Pak Gareng Semar Bagio. Wis niteni bola bali nadyanto mangsa rendeng anggere ana Mas Gareng utawi Pak Sumar Bagio niku angger wiwit wayangan gumunku mendhi terang. Nah niku. Mila piyayi kepareng nimbali Mas Gareng niku kejawi pancen piyayine cerdas jogete apik niku kon napa nggih? Ngurusi babagan cuaca niku pancen nggih pinter nggih to Mas. Kira-kira nyatane wit sore mau udan grejan jenengan rawuh langsung. Iya ning angger sing nonton ki do percaya aku ora payu gareng malah dadi pawang udan. Ya ora apa-apa wong ki nulungi karo pepadaning urip mergo piyayi kagungan kersa hajatan wayangan lek udan grejeng ngono ya mesake kok. Ning ora usah dipromosike, wong iki ora panggautan kok. Iya. Yo kabeh iki ya pasrah semende marang sing kuwasa, perkara udan lan ora ki sing kuwasa sing gawe. Oh ngono. Kene mung nyuwun. Iya, iya. Nyuwun terang ya buktine alhamdulillah iso terang benderang nadyan sore mau nerecih udane. Mila jenengan iki yen kula ngibaratake pari nika. Nggih. Ngibarate pari saya isi jenengan saya ndingkluk. Nadyan to duwe kabisan sok-sok moh dipamer-pamerke lah niku sing apik jenengan. Nggih, wong niku sok kadang nyandang apes, Mas. Tewas pamer pas dinane apes malah mengke kisinan. Oh, ngaten. Nggih, dadi ora perlu dipamerke ning tandang gawe sing baku ngoten. Nggih. Lan hebatipun nun sewu Pak Gareng. Menawi laladan Ponorogo menika wah luar biasa. Menawi wayangan minded sing mirsani mesti kathah tur nadyanto menika meh jam 2. Wuh, tasih kathah para sutresna budaya kang lenggah wonten ing kursi, kang wonten ing tengen panggung tasih kathah. Niki hebat niki. Niki pun golongane penikmat wayang. Nggih. Pengamat dan penikmat wayang yen pun wanci ngeten iki. Menikmati tontonan arupi wayang kulit. Betul. Lah yen kala wau niku penonton wayang. Dadi pun beda kelase. Ning kabeh wau nggih disengkuyung, nggih kita welcome siapapun yang nonton sing baku
wayang kulit tetep ngrembaka lan lestari ning Nuswantara niki. Amin, amin ya rabbal alamin. Leres. Mila nggih hebate wayang niku napa nggih ngibarate dagangan ngoten sing didol niku pirang-pirang. Leres. Mila piyayi mirsani wayang ana sing pancen mligi nggatekke lakon, enten sing mung rawuh niku napa niku mengamati utawi mengapresiasi kelenengan sore bareng wis ndodok kotak malah kundur niku enten. Mergo pengen apa ya boleh kosolo iki kelenengane apa ngoten niku enten. Enten sing napa niku namung momong anake tuku latu-latu bar niku terus mulih enten. Sing anyelke menehi bareng weruh sindene sing disenengi ora dijak terus mulih. Ono ngono kuwi. Ya wong jenenge majemuk kemajemukan masyarakat penonton wayang ya kita hormati semua. Nggih. Lah mergo saka beraneka ragam tujuan piyayi nonton wayang, akhire wayang niku tetep digemari ngantos dinsamangke. Dadi piyayi nonton wayang iso milih apa sing disenengi. Pamane kok mung nganti limbukan, bal limbukan kundur monggo. Ning sing isih karem karo cerita, karem karo tembang-tembang klasik ya monggo katuran pinarak. Lah kuwi lho hebate Mas Gareng. Jarine Witing Tresna jalaran saka kulino. Tegese? Ya wis kulino nyawang ora ketang delok suwe-suwe timbul katresnan kecintaan kepada wayang kulit. Oh, betul. Sapa ngerti sekarang penonton besok jadi penanggap sapa ngerti. Amin, amin, amin nggih. Aja diamini sih takoke nganggo dagelan apa ora. Ono nanggap wayang ranggo dagelan aku ramin kok. Lho ngono iki kan ya cara wong mlaku iki lak ya nganggo alon-alon dhisik, engko wayangane positif bar kuwi ngangge dagelan mboten dagelan sinten kari mengarahkan teng panjenengan ngono. Oh lah ngono ya ngono kuwi. Dadi dalang ora iso diplomasi ya ora usah dadi dalang. Lah iya ngono kudu kaya ngono kuwi. Malah ora. Ning ngeten salah satu pelawak utawi penggembira teng wayang ni sing sok-sok kula rada anu nggih rada mesake. Mboten mesake perkara anu mboten ning kalih jenengan. Mergo rata-rata mboten kabeh nggih penonton terbanyak iku lak nggen limbukan. Nggih. Lah, racakipun para kadang-kadang pelawak sanesipun angger bar limbukan kundur. Niku mboten napa-napa pancen kontrak kerja ini namung demu mriku. Ning jenengan mboten mungkin dandane Gareng bar limbukan kok kundur. Wong Gareng kok malah gara-gara ora metune lak salah. Niku. Iki ya bener. Siji alasanku kuwi. Gareng ki metune pas gara-gara. Kuwi siji. Ping pindho wiwit aku mlebu panggung wayang kulit ya limbukan ya gara-gara. Ping telune tak cucukke Semarang Ponorogo ki adoh. Ya ning kene mung limbukan tok ae ora cucuk. Tur tak cucukke karo sing ngragati lan sing para mirsani. Nah, kuwi. Nah, perkara ki aku ngedol dituku ya alhamdulillah, ora ya ora masalah, sing penting kewajiban. Wong kuwi duwe hak dan kewajiban. Ya. Ning pertanyaannya apa? Upamane nek wong nanggak wayang, pamane hari jadi Kabupaten Ponorogo ya. Iya, amin. Wayangan delala para sesepuh ngresake bintang tamu sampean ning lakone ngresake laire Semar. Lho metumu terus kapan mung Semare rong lair lho. Lah, saya tak takoni, ana tembung kuno apa ora mbok eling-eling? Apa? Dalang apa kurang lakon? Mas yo wis laire Semar wong dalang ki akale mlaku disakit. Oh iya dadi metu ngomong wah menika wonten sukma Gareng ingkang rawuh ngono kan iso. Ya aja dipatekke to. Tegesipun tasik wonten alam uwung-uwung ngono lho. Iki calone sok lair ngono lho. Lho ku lagi sik wis ngene wae saiki sapa dalang sing apa kuwi nglakokke laire Semar sapa? Hah? Sapa sing dalang sing nglakokke laire Semar? Lho, akeh sing nglakokke Mbah Darman nate, Pak Purbo nate. Aku ora melu. Sebabe? Lah ora dijak. Oh iya. Wong wis pokoke aku kari manut sing nanggap, Mas. Arep lakon apa wae ora masalah sih. Wong apa meneh bengi iki wungon tirakatan nyukuri ulang taune SMA 1 Babatan kene. Leres, nggih. Iki sing aku tenan lho. Bareng iki ponamu sapa jenenge iki mau? Kidung. Kidung. Ana kata-kata kidung ya aku iki tenan iki Mas. Aku tahu ditinggali bawa transmigrasi nganggo kata kidung. Pangkur kuwi. Iki urung nganti semebar ning wis ya delalawe urung nganti populer
wis mandeg tur kementeriane ya rada bumpet. Dadi ora tau metu. Piye kuwi? Kidung pambukaning kandha nedya kancar tujuan transmigrasi panampane aja kisro utawa kleru tampa kanthi tekad ngalih papan runtu murun mrih cukup pangupa jiwa Kartoarjo Loji Nawi sayange lagune urung nganti sumebar tansah budidaya undhak ing panguripan mratakake sumebaring penduduk lan bangun wilayah lan wewengkon ngundhake sumber alam lan tenaga manungsa sak teruse. Tak teruse ora apal teruse. Ora apal. Iki urung nganti iki karyane Ki Narto Sabdo almarhum. Oh, nggih. Ya kebetulan aku dikeki apalane bawa. Leres nggih. Kula remen kula tembang-tembang rumiyin niku mboten namung ngrembug babagan percintaan kala mangsa tentang pembangunan, KB, transmigrasi, pesan-pesan moral niku wonten. Betul. Dadi kritik yang membangun ugi wonten. Ya iki ya kanggo wong ki maine ning sekolahan kok Mas. Dadi bangsa sing kaya ngene iki ya penting, nembang-nembang ngene iki penting. Betul. Mergo aku mbiyen ki sekolahku mbiyen sekolahan ning Semarang kono swasta warrior Mas. Apa kuwi? Sepatu. Kok sepatu. Tegese wis rikala aku sekolah. Sekolah SMA aku ki mbiyen sangar wis po diwedeni. Tiada hari tanpa tukaran. Kok iso? Wo, ngegeng kowe. Ya ngegeng ning ngegenge ora kaya saiki. Wo tanpa perkara semrawut yen biyen ana perkara tarung sapa sing berperkara. Didu wis sportif kalah njaluk ngapura. 1 lawan 1 ya. Ah itu dulu yang saiki lak semrawut. Iku mbiyen ning saiki gumunku sekolahanku dadi favorit di Semarang. Wah, iya. Kemajuane wolak-walik jam. Aku mbiyen belajar ki siji sing favoritku mata pelajaran aljabar. Wah, iso kowe ya. Ketok yen tuwa ya aljabar. Para gapit. Aljabar. Terus sing pindho menyanyi kesenian. Wis aku paling seneng pelajaran ya loro tok. Liyane iki wis ora seneng aku. Nggih. Bangsa apalan-apalan kuwi wis ora seneng aku. Iya. Nggih. Lah sak menika Nun sewu ganti tema. Napa Mas? Karyanipun Mbah Sukron Suwanda ingkang jebul menika kathah ingkang tresna, kathah ingkang seneng. Nah, nadyanto tembangipun menika nggih menika ngrembug babagan perselingkuhan. Ning ini adalah menjadi peringatan supaya ora kaya ngono kuwi. Ya, ngoten. Nggih tembang Sambung Wanci Dalu. Coba yo Nduk Umi, ayo coba jumenenga Nduk. Men dikancani karo sing padha ngangge kacamatane mau. Ayo. Iki penyanyine ora iso menghayati ora apik iku. Ora apik. Ayo. Sambung Wanci Dalu. Ayo Mi. Yo Mi, Mami. Iki bocah biyen iki biyen munggah panggung pertama sik umbelen. Saiki kok wis jemaluk. Jemaluk kaya apa ae? Jemaluk ki apa-apa gelem, lagu apa-apa ora nolak. Iya. Nembang apa Mas? Sambung Wanci Dalu. Pokoknya bapakmu kan ngarang lagu judulnya sangar soalnya. Sambung Wanci Dalu, Sesideman. Iya. Lah bangsa demenan tok. Lah iya. Ning kathah ingkang tresnani. Nggih, nggih.
Ya nduk bawanano dandang gula. Ayo. Emanipun Yayi wis akrami. Wis rabi. Oh, eman. Boleh wis di bojo. Sayangnya kamu sudah mempunyai pasangan. Suami. Gandeng sing nyembang wedok, oh ingsun Kang Kagarwa. Ngono. Iki rekake pengalamanmu dhewe no, pengalamanmu dhewe. Ya. Nggih. Nggih. Wong ayu ngrerucit wae. Paham nonton. Pak Wiji ra apa to? Paham nonton kae. Wah, alah, wah jan kaya cah enem nggih topi barang elok luar biasa. Aku arep takon di anak ayu ing atase wong celkutis kok anake ayu gawene piye. Lho jalma tan kena kinira kok. Mergo prihatine wong tuwa jedul anak lho kaya ngono kuwi. Prandene maksa tidak bertepuk sebelah tangan. Ada respon. Ning wong duwe rasa tresna ya pamane aku karo sampean Mas Garing pamane rasa wong liya. Duwe rasa tresna karo wong wadon liya sing dudu bojone. Oh jane sah wong tresna lak kanugrahan saka Gusti sing menungso ora iso nampik milih. Perkara piye? Perkara kelakon karo rane. Heeh. Kuwi gumantung Gusti ning awake dhewe pamane aku. Duwe rasa tresna karo Umi pamane ya. Perkara kelakone ora mung gumantung Gusti. Lha apa? Nekat ora. Lah iya kuwi. Arilah anggere ora ana aksi, kuwi jane ora apa-apa. Dipendhem ning ati, mengagumi marang ayune karo suarane mboten napa-napa. Delalah ana aksi, ana reaksi. Nah, kuwi. Mung kula dadi. Lah kuwi sing elek ngono kuwi. Terusna saya. Ayo to sambung rasa nanging wanci dalu tan ana ingkang rubeda nyuntak tresna senadyan mung srana piranti Nyuntake tresna nganggo alat. Piranti, HP. Oh, HP to. Zaman saiki lak nganggo. Soale tak tresno nganggo alat. Alate iki opo? Kangge piranti HP cara saiki kok. HP to. Mula HP terus ditulisi akhirnya dadi SMS. SMS ki lamun to ditampa secara positif dadine surat menuju surga. Nek lek didadekke negatif, surat menuju selingkuh. Lah kuwi. Iya, ya yen mung HP wae ora apa-apa wis ae piye. Iya. Mergo wong tuwa pikirane tekan ndi kuwi mesti. Yuk. gambarmu uga
lancaran sing jeman ke ya. Niki nggon ukara mburi dhewe iki mak teracap aku. Ngendi? Balenolo kuwi mburi dhewe apa piye? Gambarmu uga ngeklo. Iki yen ora cetha nampane wedi lho aku. Lah kok iso? Gambarmu ngeglo. Uga ora uda ngawut ae. Ora dicethake. Lah iya, ya sini ya kuwi jane ya. Ah iya. Hari foto dhewe cepret kirim set ngono kuwi. Lah sing buka bojone. Wah, lah kuwi kacau berantakan itu. Lah sesuk lagu berikutnya kadenangan judulnya. Ya tarik ya. Ayo Sing gedhe tukang kamera sing ning kiwa iki. Mas Yosep wah. Sak brebetan kaya Agung Kudu ya. Ayo. Endi? Ben ora sepaneng nu sosok kamera depno ning awakmu dhewe. Hai guys. Endi jenenge kaset? Jenenge kameramu kaset. Yosep. Oh, yo kaya ngono iki Yosep. Wah, piye ta kowe? Waduh, jan. Wah, meringis katok. Temenanan kuwi penting saiki pancen dhewe sing takon nang dhuwur panggung Sep. Piye carane kok diambil momen-momen lek Mas Taslim iki palaran ngono kudu diketokke mosok palaran sing disute kok mburine. Ha iya. Bareng iki mau niroke merene Anoman ku gegerku klomoh ya. Lah ngopo? Sik ngomong trot-trot. Lah salahe ngono kuwi nang ngarepe ora. Kaya rem angin. Yo. Mendah baya
Assalamualaikum. Sing gedhe pangapuramu Ombak alon-alon. Kang Mas Kamrak wis Awas. Ho, hi. Oh iya. Mendah kaya terus bisa An miroso tenan penak tenan. Ayo. Lah ya wong lagu ki mesti kudu ana rasane ana roe. Betul, betul. Dadi ya ora jeneng kelem mergo kuwi bapakmu ora Pak Sukron kuwi yen gawe lagu ana rasane ana roe. Heeh. Biasane ngono ki langgeng nganti sok ben isih dienggo wong, Mas. Nggih. Lah kejaba penggarape niku ugi sing berkolaborasi untuk menyajikan tembang ini ya juga harus berkarakter lah niku. Suarane Umi ya genah kaya ngono, ndalah kanca-kanca pengrawit walah. Angger pas iki enak iki ora umum. Angger pas ukarane sing penting niku gamelan sesidem permanem. Nah. Nganti ora do nabuh kabeh. Iya. Suatu saat yang namanya hening tidak ada suara itu adalah juga bunyi. Nah kuwi. Iya. Ngono kuwi. Lho ambak anu lho. Jenengan mboten prisa Mas Gareng. Napa, Mas? Lho sing jenenge penahbu-penahbu niki rata-rata niku sing guru enten dosen. Kados Mas Danang sing ndemung lho niku temenan tur piyayi pinter ning mboten fanatik. Kon ngopo wae gelem. Jaipong daun pulus nggih sak tasih apal lho. Wingi iki tak kira panjenengane lek ngasta ning arek paling ya wah jejere ora karawitan kabar. Kuwi berarti yen bocah sing saiki sekolahe genah, uripe genah ki ora manut karo apa? Wong tuane ora manut karo lagu lawas kae. Piye? Ana lagu lawas yen digagas, yen dinut ki marake ora apik jane Mas. Apa? Kasih ibu kae. Kasih ibu Kepada beta tak terhingga sepanjang masa, hanya memberi tak harap kembali, iki sing kleru nggon iki. Kose, kok iso kleru? Hanya memberi tak harap kembali, kuwi kliru. Wong tua ngekei anakku ya berharap kembali, ning dengan catatan ngekei duit, ngekei ragat ora berharap kembali duit utawa ragat lagi. Tapi kembali dengan hasilnya seperti anak-anak sekolah di sini diragati
balike ora duit ning balike ilmu pengetahuan dadi anak pinter lan beneh. Nah, yen ngekei duit anak, orang berharap kembali, akhirnya duit itu bisa menjadi negatif. Terus ngekei kok ora berharap kembali, gue ngerti. Wong sing ngekei ora berharap kembali. Apa? Entut. Oh iya. Entut kelak ngekei ini apa berharap kembali? Lah ora, mesti bar kentut terus minggir. Ikhlas kuwi. Ikhlas. Minggir kowe minggir rono, kene apa kae? Ndi? Weh. Kok Prabu. Waduh, sapa? Mersak lho, Mbah. Mersaken apa, Pak? Sembah nuwun saking sinten menika, Pak? Saking sinten? Bapak kepala sekolah kagem Mas Gareng. Oh, pun aturaken. Iya, walah. Nggih. Bekti kula kunjuk ngaten nggih. Matur nuwun Pak, ndherekaken nggih. Niki wonten gareng mbok menawi tenggen ruang kepala sekolah badhe kangge pajangan, Pak nggih. Yo, ku ke rumah samu. Terus aku dipentan ngono. Iya. Aku duwe lho. Apa? Apa anyar-anyare gareng iki rek kae omahku tak kei simbol gareng tak pentan. Tak kei figura. Terus? Mung tak templekke ngono. Lah kok suwe-suwe iso mengkelung nguntuk ngono. Lulange rapik kuwi. Kuwi pas wulan kelek lho Mas Janu. Pentangane sosok kurang garing. Matur nuwun dumateng Bapak Kepala Sekolah Pak Dr. Haji Suroso MPD. Ini sampun paring katresnan wong panitia kemawon sampun paring lho. Para satis dipun tambahi bonus luar biasa. Mugi-mugi dados amal kesaenan panjenengan, Pak. Amin. Pinaringan segat bagas waras pokoke. Amin. Nggih. Kuwi Wong jenenge paring ki ora ana ilange kok. nggih. Coba pelok coba kaya apa? Mbak Tutik Birgita, ayo. Oh, loro iki. Loro. Oke. Nangis sajroning atiku. Yo. Wis tak seneng. Apa? Iki nang nggon aku tak anggo debat. Iki mau iringan ngene iki apa jenenge? Iringane lho, ora lagune lho. Iki iringane mau modele apa? Senderewenan. Nggih, jaranan. Nah, saiki bedane apa senderewe karo pegon? Oh, beda. Beda ya, iki sing dosen iki sing Jelas dosen. dar ngono. Dos pegon iki piye? Kowe ra iso nerjemahke pegon, pekok. Lah iki mosok wis seniman yo radong. Lho, Neng Solo enek apa? sanggar wayang pegon. Lha ngono kuwi. Gagah. Walah salin yo. Ngrungokke lho. Hah? Ngrungokke. Ora apa-apa ke hoping karo aku.
Ya wis sentere we kek pegon kek sing baku apa? Samboyoan. Samboyonan. Ki samboyonan ya perlu dingerteni dadi Nggih. berbagai macam jenis kesenian di Indonesia yang wajib dilestarikan. Buktine nggo ngadeg ngene we enake. Wah kosekane tutik. Aneh lho wis sesepuh lho kuwi ora. Ya arep sesepan, arep sesepi. Kok Pak Dene sama neko-neko ora tak rekomendasikan lho. Aku daftar dhewe to. Kok senengane kok ngancam. Tangane iki obahe ora pati akeh, bokonge. Wah, jan. Iki saka sapa tak Om iki? Saka Pak Kepala. Pak Dene, Pak Oh, Dene. nggih. Pak Dene saking Oh, Bapak nggih. Kepala Sekolah. Bapak kepala sekolah ngersakaken rondo kempling teng Gubuk Kasmara. Wah, nggih. Gubuk Kasmara rondo kempling. Nggih, nggih. Dadi rondone iki paning gubuk iki. Ah iya. Rondone lara nang gubuk. Rondone ning gubuk dolanan aswajik. Iya. Wong edan ora. Iki gubuk asmara sik. Nah, mumpung wis ngadeg loro, iki lek kadung ngadeg loro terus rondo kempling terus piye? Lah iya no. Ayo, Ya gubuk asmara diaturake. Ya. Langsung kemawon. Ya. Monggo, sugeng laras Bapak Kepala Sekolah. Sugeng midhangetaken lan mirsani ya, Pak. Ya Cak, dipun aturaken gubuk asmara. Dados. Sesepuh sinden Pak. Catatan sak
Sesepuh monggo. Ngapa kaya wong gila iki, Reng? Penyanyimu loro beda karakter. Kaya Sing kene mau jon ngosek. Kaya wong beseren lho. Ngosek bareng sing kene. piye? Ki tarian wong arep mepe pakaian iki mau. Lha piye? Dikebutke. Lho tangane pating jepaplak tekan didi yo. Nggih. Joget sebelahe saka samlo ndase lho. Lah iya Mbak Birgita ki jogetan milenial. Milenial. Mbak Tutik ki jogetan sesepuh. Sing bener ki padha milih. Iki milenial lah kene iki mau milih mudun. Kok kosek ane ini. Malah sia-sia. Kaya nganu, masa kaya undur-undur malah.